Irunge Rasulullah padha karo irunge jenengan. Mripate Rasulullah padha kalih mripate jenengan. Jantunge Rasulullah padha karo jantunge jenengan. Pankrease Rasul sama dengan pankreas panjenengan. Niki. Bahkan livere Rasulullah padha kalih livere jenengan. Berarti kan memiliki bobot-bobot nih. Karena manusia terwujud ini diwujudkan dari bermacam-macam sistem. Sistem pernafasan mawon kan butuh tenggok. Tenggok yang duweni bobot nih. Butuh pita suara dan seterusnya. Manusia dewasa menurut penelitiane Profesor Masaru Emoto niku pakar air saking Jepang. Jadi manusia dewasa niku tersusun dari 60 triliun sel. Jenengan nek ora ngandel dihitung dhewek. Wah, wak ngitung sawah kujur. Menurut dokter anestesio, manusia arep ngitung sel uteke manusia tok perlu umur 5.000 tahun. Manusia niku makhluk sing luar biasa. Mengapa kita menjadi biasa-biasa saja? Ya karena tersumbat niku. Nggih. Kepen ora tersumbat ming wahyu. Nggih. Niku yakin. Makin mboten tersumbat jenengan. 60 triliun. Niki nek sak triliun sel memerlukan nek ditimbang niku karo tengah kilo. Berarti Rasulullah bobotnya ya 90 kilo, Pak. Niki, nah 60 triliun per sak triliun karo tengah kilo ping swidak. Niki kan tetep 90. Niki. Niki ukuran Arab nggih memper, nek ukuran Indonesia ya sepul kula 50 kurang titik. Niki nggih. Sel-selnya kan lebih cilik. Kilogramnya juga mengurang. Yang saged bayangaken nggih. Dengan bobot seberat itu dibawa melesat dengan kecepatan yang super tinggi. Dan inilah sehingga peristiwa Isra Mi'raj ini banyak yang menentang, terutama kaum Mu'tazilah, kelompok Islam rasionalisme yang lebih mengutamakan logika daripada wahyu. Iki kurang adil nek Isra Mi'raj niku sak awake. Niki aliran Mu'tazilah seperti itu. Niki mangken dibahas dengan ingkang kaping 3 bingabdihi. Dan nikilah sing kula niku terus mikir terus prige ya. Berarti kan sangat mungkin fisik Rasul niki sudah dirubah menjadi cahaya, Pak. Niki. Kalau tidak dirubah menjadi cahaya, ambyar ya. Jangan weruh komeng mon kan nang televisi pas promosi Yamaha niku kan sak jakete mrotoli bukan? Nggih. Mane agi kecepatan setitik niku. Nggih. Masya Allah, nggih. Kula nek dong mikir niku memang mengi-mengi, Pak. Nggih, wau dalu kula tangi jam 3 niku, tangi jam 3. Berpikir tentang niki. Nggih. Karena kula pengen memberitahukan bahwa panjenengan makhluk luar biasanya Allah. Nggih. Mengapa menjadi tidak luar biasa? Karena disumbat oleh dua kekuatan. Kekuatan politik yang menindas, yang menjajah, dan kekuatan agama yang juga menindas. Niki. Nek teng Jawa nggih kan. Kekuatan yang menindas zaman Landa niku dari pendopo njur jenengan nang alun-alun. Kekuatan agama dari masjid jenengan ya nang alun-alun. Nek jenengan lawan lebokna penjara nang kidul alun-alun. Iki jenengan dolan ming Purworejo ya yang ngono, ming Temanggung ya yang ngono. Teng Jawa niku geografisnya itu membuktikan seperti itu. Ya, kita ini sisa-sisa itu. Mila nek ora dikontrol nganggo wahyu, lho nggih putune jenengan arep jadi korban berikutnya niku. Menjadi manusia biasa-biasa saja, nggih kan? Nggih. Niki lah pentingnya peristiwa Isra Mi'raj. Saya yakin Rasul sudah dirubah oleh malaikat Jibril menjadi cahaya. Karena apa? Malaikat Jibril itu termasuk pakar anihilator, merubah material menjadi cahaya. Okay. Peristiwa niki teng Al-Qur'an boten namung peristiwa Isra Mi'raj mawon. Peristiwa 3000 tahun yang lalu. Ratu Bilqis niku pernah singgasananya ini juga melintasi dengan jarak yang ukuran jauh tapi dengan kecepatan tinggi. Teng surat An-Naml nih. Kita ke sana untuk pertimbangan pemikiran. Ratu Bilqis, ini Ratu Bilqis ini sezaman dengan Nabi Sulaiman. Ini teng sejarah dunia. Bilqis ini lahir tahun 1100 sebelum Masehi. Nggih. Ratu Bilqis, nggih. Berarti ukuran dari sekarang kan sudah 3000 tahun lebih. Nggih. 1000 tahun sebelum Masehi ditambah 2000 tahun setelah Masehi, berarti 2000 tahun yang lalu lebih niki. Peristiwa ini terjadi. Nek peristiwa Isra Mi'raj baru 1400 tahun yang lalu, nggih. Peristiwa ini diawali Nabi Sulaiman mampu membimbing burung hud-hud menjadi wartawan yang ditugas mencari berita seluruh dunia. Ini lama tidak pulang, burung itu pulang membawa berita ini bahwa saya menjumpai seorang perempuan yang menjadi pemimpin, kekuasaannya sangat besar, tapi mereka menyembah matahari. Berarti agama Bilqis ini Shinto. Oke. Kalau di Asia Shinto. Ini di sana, di Timur Tengah, di Yaman Selatan. Setelah mendapatkan berita di sana ada Bilqis yang kekuasaan sangat besar, Nabi Sulaiman menginginkan dia masuk Islam. Nah, sebelum undangan ini disampaikan, undangan ke Bilqis, sebab Sulaiman menginginkan Bilqis datang ke kerajaan Sulaiman, masuk Islamnya di sana. Nah, sebelum itu undangan sudah kirim ke Ratu Bilqis, tapi Bilqis belum sampai ke Palestina atau Syam, dulu Syam, sekarang Palestina. Kemudian Nabi Sulaiman mengumpulkan para menterinya, al-malak, para pemimpin negara. Menteri perhubungan ya diundang nih, menteri keuangan yang akan mendanai ini juga diundang, nek cara politik sekarang seperti itu. Nggih. Setelah para menteri kumpul, Nabi Sulaiman ceramah nih, ayyukum ya'tini bi arsiha qabla ayyatuni muslimin. Wahai para pembesar-pembesar semua, siapa di antara panjenengan ayyukum ya'tini yang mampu mendatangkan di depanku bi arsiha dengan singgasana Bilqis qabla ayyatuni, sebelum Bilqis datang di depanku muslimina dengan berserah diri, halim lebu Islam. Menteri-menteriku kabeh, sinten sing mampu beto singgasana Bilqis dibawa ke sini sebelum dia masuk Islam, menyerah diri di depan saya. Dan ini menteri ngepret juga rawuh nih. Kola ifritu minal jinni, lah menteri ngepret niki ngacung. Ana atika bihi qabla antakuma mim maqamika. Ana utawi ingsun iku atika, nggawa sapa ingsun ing panjenengan bihi kelawan ngarsiha. Niki murad mudzakkar nih, arsun, arsun. Kekuasaan nggih ngarsun. Qabla nek niki di mana singgasana niki. Qabla an taquma saderenge panjenengan jumeneng mim maqamika sengking kursi napa nek kursi raja. Singgasana nggih, kursi singgasana panjenengan. Niki nek Sayyid Qutb menerjemahkan niki sebelum rapat niki bubar. Qabla an taquma niki diterjemahkan sebelum rapat menteri itu selesai. Menteri ngeprit ini sanggup, raja siap saderenge rapat niki bubar, singgasane Bilqis pun teng ngarepe jenengan. Nikilah Nabi Sulaiman punya kehebatan duwe sopir, nggih kan? Sing bisa membawa mana jarak Yaman Selatan ke Palestina niki 2492 km. Meh 2500 km. Nggih, niki nek dibulatkan kan 2500. Nek jan ora ngandel ya oke, wek. Ini kok waktu pas berarti. Nggih. Niki nggih data niki saya cari dengan saya berusaha mencari data yang real. Perjalanan niki nek ditempuh dengan kendaraan sing per jam 60 sampai 80 km. Niki memerlukan waktu 24 jam. Berarti sehari semalam. Niki ngepret mampu saderenge rapat bubar. Rapat Jokowi wingi paripurna. Niku pinten jam, Pak? 2 jam nggih niki. Njur angsale werna-werna niki kan sak jam. Kan geri sak jam. Berarti ngepret mampu nggih, mampu membawa singgasana Bilqis dari Yaman Selatan ke Syam, sekarang Palestina, ini dengan waktu itu kurang dari 1 jam. Karena 1 jam lagi rapat bubar. Mandene Nabi Sulaiman nolak. Wah, kesuwen. Niki kurang cepat. Munggah, Mas. Ini menteri yang lain niki, naik. Nggih. Qala alladzi indahu ilmu minal kitab niki tesih umpetan niki, nggih. Tunggahaken. Mboten mlaku niki, tak. Nggih. Oh. Nah niki 39 340 nggih. Qala alladzi indahu ilmu minal kitab. Kemudian menteri yang menguasai kitab Allah. Niki menteri Jibril niki. Niki nek teng tafsir-tafsir salaf niki alladzi niki sini werna-werna. Ana sing menafsirkan wong sing ahli Asmaul Husna. Nggih. Tetep untuk generasi sekarang tetep ditolak tafsir niku. Nggih. Yang paling tepat makhluke Allah sing menguasai kitab Allah ya malaikat Jibril. Karena yang membawa Zabur ya malaikat Jibril, yang membawa Taurat ya malaikat Jibril, yang membawa Injil ya malaikat Jibril, yang membawa mushaf-mushaf Ibrahim lan sebagainya ya malaikat Jibril. Nikilah ngindahu ngilmu minal kitab. Nggih. Kula yakin malaikat Jibril niki ikut rapat niki. Ngacung berarti kan Rasulullah pun pernah ketemu malaikat Jibril yang malaikat Jibril menyerupai manusia gagah. Nggih. Pernah niku. Nggih. Lah niki nggih nabi-nabi yang lain juga seperti itu. Malaikat Jibril ikut rapat nih. Raja ana atikabi qoblaan ayar tadda ilaika torfuka. Raja kula sanggup membawa singgasana Bilqis sebelum panjenengan kedhep. Meni yo urung rampung wis nang ngarepe. Ho, bejungus oh. Lah urung kedhep. Niki Masya Allah. Ini kan menantang pikiran kita. Nggih. Ini kecepatan cahaya. Nek mboten kecepatan cahaya, Mrotoli, Pak. Jarak tempuh 2492 km. Ini kan dua kali lipat Jakarta Surabaya. Jangankan kecepatan cahaya, nek jenengan nunggang kecepatan pesawat Challenger, nggih, tercepat bikinan manusia buatan Rusia, per jam 20.000 km per jam. Nek Jakarta Surabaya 1000 km ditempuh Challenger hanya 3 menit. Jenengan nek bonceng merotoli jenengan. Irunge kontal, bathuke kontal, uteke muncrat. Niki lebih cepat nih. 2492 km ditempuh urung kedep. Berarti Nabi Sulaiman merem melek wis nang ngarepe. Oh, niki. Masya Allah. Ada dua peristiwa nih, Isra Mi'raj kali ini di Al-Quran. Sebetulnya umat Islam 1400 tahun yang lalu sudah diarahkan berpikir ke sini, ke cahaya. Nah, bara-bara mikir cahaya nggak center berat aja. Niki nggih. Jenengan zaman dong cilik kan sok nyoroti center ning kuburan. Nggih. Bareng karo mejet wis tekan kana. Tekan kana. Niku lah kecepatan cahaya. Berbeda dengan gelombang suara yang tidak diteknologikan. Jenengan nang dalan njur ada jarak setengah kilo utawa sekilo ana wong ngetok kayu. Nalika kampak membentur kayu kan mboten muni tok. Ning barang wis diangkat, lah niki gelombang suara dibawa oleh elektromagnetik secara manual niku kesuwen tekan kupingin jenengan. Niki mau nek jenengan nunggang niki mreteli jenengan. Lah niki lah kecepatan cahaya. Masya Allah, nggih. Monggo kita bandingkan. Pas kula nembe menyampaikan niki Isra Mi'raj, kula bali nunggang nganu mikro nggih, mikro. Teng ngarepe kula niku wonten bakul bakso, mbonceng ojek. Niki tak matnan niku brosing gugup bakul bakso ni tak ojeke kula ora ngerti. Ning sing penting ojeke niku ngebut. Orang moeng, wah baksone niku sentaningan. Akhire gigual indil-indile niku muncrat teng ngarepe kula niku. Kula mikir, walah, ki Ratu Bilqis nek singgasanane alenggawa lewat udara, ya mesti muncrat. Lah niki yang paling mungkin pendekatan secara ilmiah niku memang singgasana ditarik oleh malaikat Jibril sehingga langsung singgasana berubah menjadi cahaya karena masuk di alam malaikat. Begitu sampai di depan Nabi Sulaiman masih utuh, boten gesekan kalih udara. Nikilah alladzi barokna haulahu. Kanan kiri Rasul sudah diberkati Allah sehingga walaupun Rasul melewati tanpa atmosfer, ya kan, tetap boten tersentuh jilatan api matahari karena masih perasaan Rasul masih di malam hari itu. Nikilah alladzi barokna haulahu. Sehingga walaupun Rasul itu makhluk bumi bersama dengan makhluk langit tetap tidak merodoli karena Rasul ditarik oleh malaikat Jibril masuk ke alam malaikat langsung berubah menjadi makhluk cahaya sehingga begitu melesat mboten nonton masalah. Nah, saniki berkembang jenenge teori anihilasi, Pak. Nggih. Berkembang niku. Teori anihilasi niku teori merubah material menjadi cahaya. Niki mun terbukti teng laboratorium nuklir proton, nggih, setiap material dipertemukan kali antimaterial niku hilang, kemudian muncul cahaya. Sing contoh teng mriku proton dipertemukan kali antiproton niku lenyap, lajeng muncul dua cahaya. Teng mriku nyebut sinar gamma muncul niku. Mereka yakin bahwa manusia nanti bisa dirubah menjadi cahaya. Niki mikir teknologi nih, Pak. Lah niki nek mangkin manusia wis bisa dirubah jadi cahaya. Jenengan nek haji niku ora liwat bandara. Lewat tabung, Pak. Jenenge tabung anihilator. Nggih. Jenengan lebok nang mriku, bleng Dul Muthalib. Remote control dipencet jetet, merubah Dul Muthalib menjadi cahaya. Nggih. Teng Jeddah mriku sing nampani nggih tabung. Ora lakon kesasar. Kaya jenengan dong SMS nggih tau kesasar. Niki bisa nih kesasar kan salah pencet, nggih kan? Kan human error, nggih kan? Error manusane. Lah niki mangkin teng mriku pejet malih merubah cahaya menjadi Dul Muthalib. Mak bejungus. Ini sedang dirancang. Nggih. Jenengan ora ngandel ya ora apa-apa. Wong mancen teyenge ora tau ngandel. Niku yakin. Jenengan padha kalih kula. Nalika Marconi menemukan gelombang elektromagnetik, mengatakan bahwa udara niki isine kabel, kula ora ngandel, Pak. Wah, ora ngandel. Dene ora kelilipen kabel niki. Kakangane kula sing luwih senior mau milu ora ngandel. Oh, dul nyong ora ngandel, Kak. Nyong ora kebancang kabel niki. Akhirnya tahun 1920 nih, penemuan Marconi mulai dikomersilkan karena sudah terbukti bisa mengirim berita ke seluruh, belum dunia tapi masih Eropa, Mas. Oke, masih Eropa. Oke. Sehingga mulai dikomersilkan. Entah tahun berapa radio masuk Indonesia, kula ora ngerti niku. Ora ngerti. Sing jelas nalika kula gen cilik, wong Jlamprang sing duwe radio niku Mbah Manten tok. Niki. Umahe gerungsung wong nganti ora katon niki. Maning biyen kan pondasine urung mesteran, pada gugur. Kula niku ora tau ureh ngarep dikipat-kipatna terus. Gen cilik mburi ngoten niku. Prihatin niki. Kula kelingan niki. Nggih. Niki tak ceritakan men kula panjenengan sadar bahwa umat Islam memang disumbat. Nggih, kecerdasannya disumbat, agamanya disumbat. Saestu nalika semanten pernah paman kali kula tayang tuku radio. Sehingga jero kula tayang nonton wong naon paman kan tayang nang amben siji. Niki. Kula njejal nyerokna titik mau ditampel aja. Engko bodol niki. Wis ora mungkin kula niku ahli elektronik niku wis ora mungkin. Karena sejak kecil niku sudah ditampel niku. Niki lah penyumbatan-penyumbatan niku. Nggih. Kudune nek kula sing diri bapakane, kuno setel nganti bodol ya ora apa-apa. Niki. Engko tuku maning. Niki mesti ahli mangke. Nggih. Niku yakin. Ora oleh niku tampek. Wah, akhirnya jur keluarga ta yang tuku dewek. Kan teng mburi radio wonten bolongan loro. Tak intip niku. Lho, nana wonge kang ngoceh bae ta. Mane kabele sing glendang ya ora nana nggih kan? Niki lah Marconi membuktikan niki orang-orang dungu nggih kan? Menurut Rocky Gerung nggih kan? Orang-orang dungu yang tidak pendidikan nek dikabari awang-awang isine kabel. Nah, mata ya ora weruh, kulit ya urung tau keceprut. Kabel nang awang-awang ya kan? Ilat ya. Kabel sing ndi? Jadi orang nek memahami kehidupan hanya standarnya panca indera, niku tetep dungu, Pak. Tetep glambyar. Lah ini Marconi membuktikan menciptakan pesawat niku wong sep mawon muni oh ta. Jebul kabel awang-awang isine kabel. Pun kula tayange muni oh. Barang wis weruh bukti. Jadi terus berkembang. Kula lagi Bingung mikir ora ana kabele ka sing nguling-nguling nang Jakarta, nang Jlamprang krungu. Niku njur seniore kula Kang Masih ngendika ngoten, "Dul, sok mben ana radio sing maca berita katon. Nek kosidahan sing ngendang katon." Wah, kurang mandel. Tak intip ora ana wonge ka. Kula ngoten. Niki. Ora nganti suwe wonten sing menemukan televisi. Tak luru teng sejarah mboten nemu kula, penemu televisi sinten. Karena mungkin wis ora dianggap spektakuler, nggih, karena wis dibubaki radio niku. Saestu nyata niku wonten radio sing dangdutan katon. Nggih. Niku hitam putih, Pak. Hitam putih. Njur wonten penemu malih, kula bingung malih, sing ngecat siapa ya? Niki ana ijo, ana mulai berwarna. Njur kula njur muni, Oh ta, jebul." Tayange pur muni, "Oh," ngoten. Oh, ora ngandel njur nek is terbukti njur, oh. Niki lah kita, nggih, kita. Niki jenengan ya kena orang ngandel nek menusang ben bisa dirubah menjadi cahaya. Kena orang ngandel. Wong singgasana we bisa di nenek wis nyata putune jenengan persis. Oh, ngoten. Niki. Njur seniore kula ngoten, "Dul, sok mben televisi kena disak." Kula ora ngandel. Dalile napa? Karena aku lagi mikir barang semono. Biyen rata-rata televisi kan 12 in. 30 ana ya urung ana ya. 12 14 niki rata-rata. Nggih. Kula lagi mikir ya alun-alun kampel burono ya. Sak penontone sak bakul bakso sautone niku. Biyen dereng ditemukan mie ayam. Nggih. Niku tesih bakso sauto. Nggih. Mas paling keboknake prige ya. Alun-alun semono gedene mimpes nang televisi sing 14 in. Kula lagi bingung mikir niku malah kakangane kula wis duwe pikiran sok mben televisi kena disak. Kan tetep ora ngandel. Saniki niki, Pak. Niki mbiyen selemari niki. Isine niki televisine ya wonten, videone ya wonten, tip rekordere ya wonten, salon spekere ya wonten, mesin tike ya wonten, kalkulatore ya enten, jame ya enten, sentere ya enten. Niki biyen selemari. Sing duwe lemari komplit yang ini niku nek nang desa ya minimal jadi bau. Nggih, nang ruang tamu sing tengah televisi, jejere salon nggih kan, ngisor video, tip recorder nggih, njur teng jejere tanggalan, senter ngeduk nggih kan. Nggih, niki. Saniki disak niki. Malah wonten kantor pose teng mriki. Niki nek biyen mbahne jenengan ngendika sok mben kantor pos kena disak. Jenengan pasti pada karo kula, tetep ora ngandel. Bayane jenengan kan tetep gedung kula alun-alun. Ora ngandel kena disak lha niki. Saniki gri oteh yeng ukur. Ah oh tok. Niki lah kita sebagai bukti penyumbatan niku teng mriki niki. Otak kita disumbat, hati kita disumbat, agama kita disumbat. Simpen penyumbatan iblis yang pertama kali. Kaping kalih kerjasama kalih penjajah. Mila monggo nalika agama standare senes wahyu ya standare penjajah. Tetep tersumbat niku. Monggo men ora tersumbat. Masya Allah niki. Biyen ana wong ngendika sok mben donya nang tangane kowe. Saestu niki. Kula saniki nek weruh kutel ya gere omong tok kutel ngoten ya. Niki kutel menteng mriki. Ora perlu ming Bali niku. Bali ming Jamprang wis bisa. Lah niki lah. Dunia sudah teng genggaman panjenengan. Niki manusia, Pak. Nggih. Sehingga naliki napa para penggagas atau para fisikawan menggagas nanti manusia bisa dirubah menjadi cahaya, ya tetap kita tidak percaya. Walaupun nang Quran ada dua kasus material dirubah menjadi cahaya. Malah kita umat Islam yang tidak percaya. Ya kulo aling ngandel tekas titik, Pak. Karena kulo sinau terus kalih mengikuti perkembangan teknologi. Kulo ngandel niku nalika kulo duwe kanca, termasuk kancane jenengan niku, Pak Kaji Muntako niku. Pernah teng Inggris niku. Nek Pak Kaji Muntako kepengin diskusi agama niku nelpon kula. Niku tak deleng tulisane Inggris. Ngoten. Njur kula salam. Assalamualaikum kum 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 kum. 11 detik niku tekan Inggris. Njur Kajine Muntakon jawab waalaikumsalam lam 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 lam. Teng hitungan 20 tekan 22 detik nikulah salame kula tekan ngen kupinge kula. Assalamualaikum 0 4 6 7 8 9 10 11 12 13. Waalaikumsalam. Niki. Berarti salam saya niki pulang pergi kan 10 sampai 11 detik. Dari Jelamprang Inggris nih. Jelamprang Inggris niki terpaut 7 garis bujur. Luwih adoh timbang Mekah. Nek Mekah niki sekawan garis bujur. Nggih, dadi nek Mekah jemuahan jenengan ya jam 8. Jadi nek ana ulama ngaku muni jemuahan nang Mekah, manuripe nang Indonesia niku mesti ngapusi niku. Nggih. Nek mbiyen nah ora ngaji garis bujur, ya kan? Ngajine dam-daman. Karo mul-mulan. Nah niki. Nggih. Jadi Inggris hampir lipat. Berarti nek jenengan haji nelpon tunggal jenengan sing Mekah kan 4 sampai 6 detik pun tekan niku. Nggih. Njur saniki bisa ngirim gambar, Pak. Niki. Gambar kan material. Suara juga material. Ini sudah bisa dikirim ke Inggris dengan jarak 7 garis bujur 11 detik sudah sampai ke sana. Niki lah manusia. Memang makhluk Allah yang luar biasa. Bisa lebih luar biasa daripada malaikat. Niki jangan sampai disumbat. Lah niki lah nek jenengan boten ming Quran tetep tersumbat, Pak. Karena ora sadar. Tapi nek ming Quran jur sadar, oh ya, nyong disumbat. Niki lah penyumbatan. Sehingga ada dua peristiwa perubahan material menjadi cahaya nang Al-Quran, dua kasus, tapi kita tidak percaya nek menungsa ngemben bisa rubah jadi cahaya. Baru nek jenengan wis tayang rubah muni oh dini lah niki. Masya Allah. Jadi inilah perjalanan ilmu nggih. Yang kedua itu subhanalladzi asra seperti itu. Lah kita yang ketiga subhanalladzi asra bi abdihi. Ini yang paling panjang. Kembali ke surat Isra. Ingat, ini pembahasan yang ketiga ini. Surah 17 kalimat bi abdihi ini manusia seutuhnya, bukan hanya ruh. Menurut pendapat kelompok Mu'tazilah, aliran rasionalisme murni ya, niki percaya terhadap Isra Mi'raj tapi ruh. Lah kelompok Ahlus Sunnah wal Jamaah niki meyakini jiwa dan raga. Ini Qur'ane dalile niki. Nggih, bi abdihi. Jadi kalimat bi abdi ini manusia utuh. Niki cukup untuk dalil bahwa Isra Mi'raj adalah jiwa dan raga ini. Yang keempat ليلا, malam hari. Mengapa Allah memilih waktu malam? Padahal malam kan hanya dimiliki penduduk bumi. Di luar bumi sudah nggak ada siang malam. Adanya siang terus. Malam ini kan menurut kenyataan, karena bumi niku rotasi. Mengapa bumi rotasi? Karena ada siang malam. Berarti separuh globe bumi niku membelakangi matahari. Itulah malam. Sehingga antara manusia dan matahari dihambat oleh globe bumi itu. Niki malam. Berarti ليلا niki malam menurut makhluk bumi. Mengapa Allah memilihkan malam? Karena secara spiritual, kayak secara kepercayaan, keimanan dan agama, bahwa malam hari dengan siang ini saat kita gunakan ibadah ini sangat berbeda. Jenengan sholat tahajud kalih sholat duha mandan awan niku mesti siji. Atine nggih. Jenengan umpama, nuwun sewu, kepengin kenal pote kendaraan diganti. Umpama nggih, njur sholat duha, wis takbir, malah kendaraan sing jenengan kepengin niku liwat. Udah. Ki nyong kepengin kiye ye. Dinang bathuk isine wis kenal pot. Tapi di malam hari mboten nonton, semua aktivitas berhenti. Bahkan banyak ahli ilmu alam yang mengatakan bahwa air juga tidur. Nih, entah berapa detik nih. Jadi makhluk hidup semuanya tidur. Ini di malam hari. Jenengan tahajudnya mesti nikmat, masih sadar. Okay. Sampai saking sadari kalingan dosa-dosa kecil. Niki dong nyolong nangka, nggih. Kalingan, nggih. Masya Allah. Kulo kecilik niku dijagi kancane, "Le dolan, ngapa?" "Nanggus nangka." Niki kancane kula duwe imbon limang gon, ora duwe wit nangka niki. Sejarah niki kan udu njlamprang tok, tekan ngendi-ngendi niku. Padahal Islam kabeh niku wonge. Nah niki, jadi agama arogan seperti itu, agama zalim istilahnya. Niki nek ora ming Quran kados niku terus. Wis yasinan bae tetep iblik-iblikan niki nggih. Tetep nggih, agamanya tidak dewasa. Niki ليلا. Kita bisa merasakan niku. Lah, perjalanan Isra Mi'raj niku bukan perjalanan plesir, tapi perjalanan spiritual menghadap Allah. Bukan perjalanan kunjungan. Nek cara DPR lah nggih. Nggih. Kunjungan ngentekna anggaran ngoten nggih. Niku nganti wonten kancane jenengan kunjungan ming Bali, wis nganti kunjungan rampung jeki Bali moh. Niku. Niki perjalanan Isra Mi'raj senes perjalanan niku. Okay. Perjalanan spiritual, sehingga diambilkan malam oleh Allah agar Muhammad lebih khusyuk karena akan menghadap Allah. Mila jenengan kepingin merasakan ibadah yang paling celeng nggih di malam hari niku. وبالأسحار هم يستغفرون, teng sebelum teng waktu sahur, berarti sebelum subuh kita usahakan tangi lah, di sanalah kita akan menyadari dosa-dosa kita sehingga kita beristighfar, sehingga tidak mungkin merasa benar sendiri, tidak mungkin merasa suci, merasa bersih, karena akan melihat kesalahan-kesalahan kita, gegabah-gegabah kita. Niku teng waktu kita 100% sadar, mboten غافلون, mboten dungu nggih. Tapi nek ngibadah nang awan kan sok aling kalian Allah, dong takbir tok, Allahu Akbar. Niki kula wis tahu salat kados niku rembugan wesi terus niki nggih. Niku yakin nggih. Fatihah niku rembugan wesi nggih. Rukuk lambene ya subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, tapi buathuke karo dedane rembugan mesti 16 mili sing urung tak hitung niku. Mane rembugan teralis wis tak saguhi. Kan bisa bangkrut. Lho niku nang salat niku rong rakaat isine niku. Kudune tahiyat karo jegong, tahiyat awal karo ngedek. Barang waladholin ngacung. Masya Allah, kula sing mau sadar. Dene, wah, kudune ngacung madhep kiblat malah ngadepi tembok niki. Niki salat luhur niku. Lah niki lah. Dene nalika kula lan panjenengan teng posisi ghafilun, beragama ning teng posisi ghafilun, nggih kados niku. Nggih. Ngibadah mung kelire tok. Nek jeroane didudak ruwet irap. Ya ana knalpot, ya ana sekrup niki teng mriki. Latihane jenengan esuk karo sore latihan dzikir teng ati. Terserah dzikirin jenengan. Subhanallah teng ati, alhamdulillah teng ati, la ilaha illallah teng ati. Nggih, mboten dibatasi ping pinten teng ati. Jenengan teng WC teng ati dzikir mboten napa teng ati. Malah nek nang sangmu ora kena niku. Nang WC kan malah adan. Gendenge. Jangan krungu adan nang WC le jawab nang ati. Karena hati terhubung langsung. Ini mengapa Allah memilihkan malam seperti itu? Kemudian minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Perjalanan ini perjalanan iman ya, perjalanan spiritual. Senes kunjungan. Nggih cara ibu-ibune ya ora plesir ziarah nggih. Nek ziarah kan ora minal masjid ilal masjid, ning minat terminal ilal terminal. Nggih. Nggih. Nggih nek ibu-ibu malah minal pasar ilal pasar. Minarita ila Ramayana. Nggih. Karena perlu jajan dringin. Nggih Bu. Bar plesir jajan dringin biongane. Nah, ini kan minal pasar. Dan niki bahwa nikilah spiritualitas. Mengapa dari masjid ke masjid? Jenengan saged ngraosaken. Nggih. Antara daleme jenengan, antarane tempat kerjane jenengan, antarane masjid. Dirasakan dengan rasa iman. Mesti siji. Nggih. Nun sewu jenengan teng dalem nembe gembyeng karo pasangane jenengan. Bitu jenengan mlebu masjid langsung ilang gembyeng niku. Nggih. Ora kelaku padahal nang omah jalan padu macam deke pangan telo macam. Kan njur munggah luhur. Jan terus mangkat jamaah. Ora kelakon takbir pangan telo macam biyongane. Nggih. Sidane ya tetep Allahu Akbar. Nggih. Nang jero masjid niku mboten nonton aktivitas negatif. Nggih. Kabeh aktivitas niku baik. Sampeyan wis tau weruh wong badminton nang jero masjid? Derek. Nggih. Mesti kracaki karo takmire ya. Engkol nang jero masjid. Nggih dereng wonten. Tinju nang jero masjid nggih dereng wonten. Niki. Jadi masjid itu memang pusat kebaikan. Jadi bapak-bapak, mas-mas, ibu-ibu, mbak-mbak kepengin dadi wong apik, yang nding kerep ning masjid. Niku yakin niku. Nggih. Nalika kula rajaban teng kampung, kula cok takon kali pengunjung, "Pak, jenengan ping pinten mlebu masjid?" Teng pojokan kilen wonten sing jawab, "Setahun pindho, Pak." Berarti kan riyaya besar karo Fitri Sawal niki. Njur sing cepat malih kula ping 7, Pak. Pendak seminggu 7 dina pisan mlebu masjid. Berarti kan jemuahan. Niki. Jangka dadi wong pola pikir setengah lamon niki. Dadi kepengin dadi wong sing pol benere menurut Allah, ya standar Rasul niku sehari 5 kali niku. Wong ana sing ping 3 be tetep bermasalah. Aling nang masjid pendak maghrib, isya, subuh, luhur, nah ngalas tetap bermasalah nih. Ada sumbatan karir. Nggih. Niku yakin. Nggih. Niki lah rahasia Isra Mi'raj. Nggih, minal masjidi ilal masjid. Mboten minal Pulo Gadung. Nggih. Ila Sawangan utawa ilal Mendolo, mboten. Niki. Mila nek jenengan tindak tebih disunahkan kalih Rasul sebelum masuk kampung masuk masjid. Rata-rata wong kondur haji umroh kan dereng mlebu omah mlebu masjid. Niki lah syariatnya seperti ini. Tapi nek paling-paling arep bakso ya makan bakso nang masjid dingin. Oh, beli bakso nang masjid maning, ini jenenge buat-buat agama niku. Niku ora oleh niku. Nggih. Akhirnya jur, kowe wong turut masjid betah mulai si spekere ilang. Masya Allah. Monggo. Kepingin menjadi orang yang dipenuhi kebaikan, masuklah. Nggih. Mengapa tidak minal pasari ilal pasari? Sebab pasar niku wis kebek isine wong goroh niki. Nang jero pasar. Jenengan duwe mbah sing ora teyeng goroh. Tapi begitu mlebu pasar langsung teyeng goroh. Karena energi pasar niku menekan rika kudu goroh. Contone niki nek dong arep beda niku. Mbah niki ora tau goroh niku. Ning barang jejal pasar adol jego loro. Nih urung tekan jero pasar, tekan lawang bea. Urung dinyang wong. Takoni karo bakul, mun dinyang pinten, Mbah? Ya kene wis dinyang wong 250 ki loro. Padahal urung ana wong nyang niki. Langsung tayang goroh karena tekanan energi yang tidak baik itu. Mulane niku wong ora tau nguni pangan telo, tapi nek besok nang jero pasar kesandung langsung teyeng telo kak ngoten niki. Padahal biasane innalillah wa inna ilaihi rajiun niki. Mila mlebu pasar jenengan tetep njaluk perlindungan dhateng Allah. Nggih. Dianggep padha karo mlebu WC lah. Kiwane dingin njur njaluk perlindungan dijaga sekang khubsi lan khobais. Nggih, niki mangken dilindungi. Niki lah rahasia minal masjidi ilal masjidi. Alladzi barokna haulahu. Nggih, niki wis dibarokahi dening Allah. Nek teng tafsir tradisional ya, termasuk tafsir Munir, niki Masjidil Aqsa sing diberkahi dening Allah. Memang secara ekonomi niki Masjidil Aqsa Palestina niku memang banyak tumbuh-tumbuhan yang di mana-mana tidak tumbuh, nggih, seperti pohon zaitun, nggih. Pohon zaitun kan tumbuh di sana. Nggih, jadi untuk bertani ini baik. Kemudian Masjidil Aqsa-nya sendiri kan tempat ibadah para nabi. Niki makna dari alladzi barokna haulahu. Walaupun sekarang kita menyaksikan barokah itu sedang mungkin dipindah, nggih. Pindah sampai seberapa lama umat Islam bersatu njur ikut memperjuangkan. Nah, Islamnya Islam ora standar karo Quran kan dadi Islam pating pertil. Dadi nek Islam Palestina diamuk karo wong Israel paling tetep ora peduli, bukan? Meneng bae. Kono damuk maning ya kono malah. Malah menyo ora milu-milu ngono niki. Niki Islam pating pertil terus niki ora standar iki nggih. Niki yang keenam ya, yang ketujuh linuriyahu min ayatina. Allah menghendaki Rasul niki melihat ayat-ayat Allah, melihat karya-karya Allah yang tidak pernah dilihat di bumi. Mengapa Rasul ini dimi'rajkan? Agar melihat karya-karya Allah yang tidak di bumi. Agar Rasul melupakan problem bumi. Niki menurut pakar sejarawan Muslim, nggih. Pakar sejarah Islam, pakar sejarah Islam ini hampir sepakat. Sebelum Rasul dimi'rajkan, memang ada tiga problem yang menyita pikiran Rasul. Yang pertama, Rasul ditinggal istrinya, Siti Khadijah. Nikilah pasangan sing sejak Rasul remaja ini sudah berjasa, sudah membimbing cara menjadi orang kaya. Karena Rasul lahir kan miskin. Teng surat Ad-Duha, wa wajadaka ailan fa'aghna. Nggih. Lajeng Rasul menjadi juragan besar. Niki awal yang membimbing dosen ekonominya sendiri, Siti Khadijah. Nggih. Niki Rasul remaja. Berhasil niki. Nalika Rasul 25 tahun sudah dewasa, ini yang mengawali menyatakan cinta niki nggih dosennya sendiri. Nggih. Bukan Rasul, karena Rasul generasi lugu. Mboten ngerti bahasa "Ya Khadijah, I love you." Mboten ngerti, nggih. Tur mboten tekan, ya kan? Mboten tekan. Nah, pemuda lugu era. Mau pas setor keuangan jur ngelirik titik Khadijah, ndeleng namon paling dingkluk papan-papan. Siji kalih Muhammad Muhammad saniki, nggih kan? Lirik. Nih. Mulane ya malah mahasiswa saat ini digedhingi karo dosene, nggih kan. Nah, pendirian matane ya. Niki lah rahasia nggih, rahasia. Jadi Rasul yang sejak remaja sudah apa dibimbing ekonomi oleh dosennya sendiri malah meninggal niki nggih. Nggih wajar nek njur berduka kan, sangat wajar. Ditumpuk Islam masih lemah di Mekah. 12 tahun nggih, masih lemah. Nggih, juragan-juragan itu belum semuanya masuk Islam. Masih pilihan-pilihan nggih, seperti Abu Bakar yang bangsawan, Utsman bin Affan yang konglomerat niki mulai nggih. Tapi sempat ekonomi diboikot orang-orang kafir teng tahun niku. Oke. Sehingga ora kena wong kafir, wong musyrik belanja nang warunge wong Islam ora kena. Mana wong Islam gen titik. Lha nggih, ngungkuli corona wingi bukan? Nggih. Masya Allah niki. Niki teng tahun niku, tahun duka. Wis pasangan setianya meninggal, ditambah embargo ekonomi, njur yang ketiga bapak paman. Nggih. Paman Abu Thalib. Niki nggih yang merawat Rasul dari umur 8 tahun. 2 tahun Rasul dirawat kakek, kakek sudah berwasiat, "Dul, wonten apa, Mbah? Nek aku mati dhisik, iki ponakanmu rumatan." "Nggih, Pak." 2 tahun dirawat oleh kakek, kakek meninggal. 8 tahun dirawat bapak paman ini. Sampai menjelang hijrah, berarti umur Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam umur 52 tahun. Berarti dirawat bapak paman ini 42 tahun. 44 ya. Nggih, 44 tahun. Niki meninggal. Sehingga sedih, nggih. Manusiawi sekali, nggih. Karena sel-sel otak Rasulullah ya sama dengan sel-sel otak jenengan. Jenengan ditimpa masalah sing bertubi-tubi, jenengan sedih. Rasul juga merasakan itu. Lajeng dihibur dening Allah nih. Di Misra Isra Mi'rajkan. Lah, teng mriku Rasul mirsani ayat-ayat sing mboten tak sampaikan teng mriki. Nggih. Teng hadis-hadis kathah sing dhongif nggih ngetampruk, sing palsu nggih nglemburu. Nggih. Tapi intinya yang ada teks Al-Qur'annya seperti itu. Nggih. Kita pingin mi'raj iman kita, derajat kita di sisi Allah. Kita lakukan ibadah malam. Kita keluar, nggih, keluar asro plesir, plesir. Nek jenengan cepak masjid ke masjid, nggih, niki asro nggih. Ambil waktu malam, nggih, dari masjid ke masjid niki. Maka barokah. Nanti akan melihat sehingga pikiran tidak disumbat. Niki perjalanan nggih dangu niki. Nggih, tapi main jenengan terus dengan Al-Qur'an. Insya Allah akan ditunjuki Allah. Wonten setunggaling ahli tafsir, kita memahami Al-Quran niku nek kita harus memahami gramatika seperti tadi. Ini sejak kecil sudah diarahkan, Pak. Seperti Sayyid Qutb memang menjadi mufasir terkenal ya. Niki memang 10 tahun sudah hafal Al-Quran. Niki 10 tahun berarti kan SD kelas 2 niki wis apal Quran niki. Berarti tamat SD niku gramatika awal sudah menguasai. Dene jangan kepengin sing kados niku ya dari awal sudah diarahkan. Seperti Imam Syafi'i, 8 tahun ini sudah hafal Al-Quran, lebih gasik daripada Sayyid Qutb. Mila jadi mujtahid sing ijtihadnya itu paling laris niku. Niki. Lah nek kula pancen wis ketemu wis tua-tua, njur kudu ngelmune kados niku, weleh ya. Mboten dadi. Mila wonten mufasir sing nggih, sing penting jenengan terus tenggelam teng Al-Qur'an. Minimal jenengan duwe terjemahan. Baru di musyawarah syukur meningkat tekan terjemahan sing dijenengi Al-Hidayah napa nggih. Niku kan per kalimat wonten maknane. Njur mangkin teng pinggir wonten asbabun nuzul walaupun boten komplit. Nggih, niki mangkin jenengan saged niku. Niku salah satu bukti teng ngersane Allah serius memahami wahyu. Mangkin jenengan dini petunjuk. Niki. Sehingga makin tenggelam, jenengan makin senang dengan Al-Quran, makin melihat kesalahan-kesalahannya sendiri. Boleh dene yang menggok adoh temen niku makin sadar yo. Niki sebetulnya memahami Al-Quran tidak sulit. Nggih. Cukup kita terima semua ayat-ayat Allah. Jangan dipilihi sing cocok tok. Sing ora cocok buang niki tetap tersumbat niki. Pituduh tersumbat. Innahu huwas samiul basir. Nggih, Allah niku Maha mendengar. Jadi jenengan selama ngaji surat Al-Isra jenengan bisa hadir, jur bisa menyaksikan ini Allah mendengar ini. Nggih. Al-Basir tur teliti. Allah mirsani dengan pemeriksaan yang sangat teliti. Nggih, jenengan tindak, jenengan ngrungokna, jenengan ngantuk niku Allah teliti. Nggih. Sing ngantuk tetep regane induk. Nggih merem, nggih kan? Nggih merem aja full jenengan. Kapan ngantuk merem nas dilit njur diwasakan kelilir. Mungkin tekan gone. Nggih, tapi nek ngantuk ora merem nasisan, kecelakaan mangke jenengan. Contohnya sopir. Ngantuk.